Dwi Kedit minangkane nok Susi sing cantik. Eman wong seduluran sang bapane Lela. Bapane Lela, bapane Lela, bapane Lela. Sing duwe toko grosir. Bapane Lela. Minangkane sing duwe toko grosir sumber barok. Bapane Lela. Sing eman dewek, sing boral dewek. Sing duwe toko grosir ben sumber berkah dewek. Ngaturaken matur kesuwun. Aja lali mamaku, Mama Haji Iman Kedit, tuan rumah Mama Haji Iman, Ibu Aja saking Sarang Udeni, sing duwe cedek dibereng